Begini. Begini. Begini, Mas. Ya, kamu nggak boleh begitu. Begini. Begitu. Begini sayang. Begini. Kita tuh harus menyapa penonton, harus menghormati penonton. Oke. Ayo, Reng. Reng. Kali ini. Apa? Para penonton. Rasa. Oh, tak dulu mama. Pae gatel. Oh. Lah kok ngombe batu Bola-bali mace awak dhewe. Gawe blok musik. Heeh. Kok dung dung ngene. Ben aku ya sempat. Radati. Tiwas. Ya ora dadi wong bapak wayahe musike penak. Yo. Tiwas kene medhek. Ngono ra Nyanyi kapan? Kebanyakan saking semangate. Oh, wah ngomong wis penak. Tung tung ketung tung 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 ketung. Yo. Yo. Ra nyanyi-nyanyi. Semangat. Ya wong tuwa ya kaya ngono kuwi. Aja mbok loroi wong tuwa. Awake kok gek panas. Ben. Mergone bapak lagi mari. Ah, nek iso rasah mari. Ini iso ngono terus ae. Saiki sembrono saiki. Wis seneng dhe bapak Edan. Alah, ora apa-apa wong edan iki bebas, dadi bebas dipateni bebas. Aku komplit. Aku angkat tangan aku. Loh, Aku angkat tangan. wong edan kuwi bebas. Bebas. Bebas, mbok apake bebas. Aku gak wani. Lah apa? Wah, aku arep lamaran ndak kok sing nglamarne aku sapa? Apa kowe bisa ngelamar? Kowe. Bisa ngelamar kowe? Aku kon sungkem nang kowe. Hah? Lho. Kowe nyepelekke di Bagong. Sapa sampe mbok lamar? Umpamane Mbak Rita, coba. Mune. Alah, Mbak Rita lewat. Mbak Dini, Lewat ndi? Lewat. Mbak Sekar. Alah. Emeh ngelamar sapa? Limbuk. Alah, limbukin. Tak kei tips ngelamar limbuk. Iya. Kok tak WA. Terus iki sing do dipateni. Sik. Imane matra. Lah ya, meh dibacake ya guyu dhewe. Malah wedi. Ya wis ben ngene. Sip.